piye Werkudara? Wah. Menungso ora tatanan. Lho kok menungso ora tatanan piye? Ana ratu buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntap hatiku tak pulasara ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Digetak gondal Kresna kakangku. Kukupan Sanaka, kukupan Sanaka. Ora cerdas. Aji Bandung Bandawasa. Aji Bandung Bandawasa. Wah. Ora tumomo. Godo rujak para, godo es krim rujak. Ih, kowe. Ngopo to? Ngomong diturokke kok nyaduk ora. Ora sampeyan melu to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Ana apa Mundur. Mundur. Yo. Iku kowe landhep Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Yo gage Wresanono. Karo ndara-ndara Pandhawa sakploke diobong ning endi Waranawata ning kutha Pramanakati mlebu ngerong melu lakune landak putih jedul iki ketoke ngalas ngendika kaya tulisane lho drone lho wo endi wo ana plakate ngono lho wo ngono kok coba tak wah mataku wis mata tuwa iki nek mata wis ora cetha ngendi kae, Gong? Nah, wis seneng SDM rendah. Tak wacane. Plakat. Ayo. Ada. Anda ama usu ke iki. Anda memasuki wa iwi wilayah. Anda memasuki wilayah. Apa kuwi? Apa? Teatan hutan. Anda memasuki wilayah hutan pinus. Ngawur. Kae ngarep dheweke kok pinus. Hutan Eka KAKRA. Anda memasuki hutan Eka Prasetya Pancakarsa. Matane siwer ora. Ora ana hutan kok Eka Prasetya Pancakarsa ora. Apa ya, Truk? Hutan Eka Cakra. Oh, berarti wilayah negara Eka Cakra. Asik medun kae. Rayap. Harap kok rayap. Harap. Iti. Dua. Weh. Hati juara dua. Harap hati-hati. Goblok. Harap hati-hati. Beaba. Sing endi? Sing munggah ae. Oh. Beaba. Anyak. Apa wacane? Angsa. Banyak. Dua. Oh melu kabeh. Oh melu kabeh.
Anake loro, anak-anak. Nek ana angka loro ki maca ping pindho, anak-anak. Kok hutan kok banyak anak-anak? Wah, kleru cah. Yen kae iki ora AB. Banyak BIB. Bibi, utuh. BIB anak teatang. Banyak binatang. Isore beubu, bubu. Beubu AS. Bu Amerika Serikat. Utuh. Buas. Ama acan. Macan. Olo. Gula. Gula apa? Isi ongo. Ngisingo. Singa. Orang nganggo mi. Weh, kae jajare ana kaya omah cilik kae, Tru. Adiwata. Toi. Terus elet. Toilet apa, Tru? Kamar mandi. Woi, iso kae ngisore kae? Ceicing. Kencang. Ngencang cengelmu iki apa? Kencing apa? Nguyuh. 2000 dengkulmu nomor telepone sapa? Nomor telepone Uyo. Ngisare bubu aeng buang AIR on air air asar buang air besar. Maksudnya piye grojokan apa piye? Udu. Buang air besar itu grojokan. Beol. Aku air. Mangsur. Jan. Kan kuwi kan keras dengkulmu mlathak. Jan. Woi kae. Asa ama semar teko ilet semar kaya toilet. Bapakne kok dunake kok toilet ora. Njur kowe teleke kok. Sidem. Stop. Wis. Aku lek guyu nganti kelumah. Ayo Pak Ndara nendi? Nang alas. Ayo ditutke. Yo. Ditutke. Dereke tindake Ndara. Ayo dole aja nganti kesuwen. Ngena midit milih. Piye Werkudara? Wah. Menungso ra tatanan. Lho kok menungso ra tatanan piye? Ana ratu buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntap atiku tak pulasara ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Digetak gondal Kresna kakangku.
Kuku Pancanaka, Kuku Pancanaka. Ora cerdas. Aji Bantung Bantawasa. Aji Bantung Bantawasa. Wah. Ora tumomo. Gada rujak kala, gada es krim rujak. Ngopo to? Omong diturukke kok nyaduk. Ora sampe ngono to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Ana apa e? Mundur. Mundur. Yo. Kuwi kokoe landhep e. Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirahe dicuwek nggo kuku ora. Wes payah iki. Ben. Batur do cerewet. Ora pati nduga ora tontone kaca pesan lho. Yo kage presanono. Jeneng mokal kowe kalah. Lah kowe nggunakake okol kurang prayitna. Oh, nek tak tontone kok. Endi kok duwe. Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku gadah. Apa Petruk? Lho akeh. Jenenge Tumuli. Tumuli apa watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Lah. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ya ngerti wae. Nur Jawu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta. Weh lah dalah bener. Oh bener. Ampo apa sing duwe kok sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ya wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Nang ora nyaket. Ku ya duwe akeh kok kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu ning sapiteng. Jijiki. Iki nek diwatek wah ambune ra omong. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nek kula nyangket talingan panjenengan, ya sareng. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Kudu. Oh, glendu. Anggo namu tumuteng kok ya serapan. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas, tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Ponokawan. Patenane. Nek tok mateni kowe getun. Getun nggon apa? Kae Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Petro. Non. Iki kanggo awake dhewe. Nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa kowe batur? Ngungrum gandrung. Memanismu Ora sanggup nebak. Aku ora iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe, suarane ngebas sampean. Bas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Ngenten iki. Diajeng Diajeng tresnaku. tresnaku.
karo kowe ora bisa pisah. Ora bisa pisah. Tuntak dundung gleng, tuntak dundung gleng, tuntak dundung gleng, gleng gleng gleng. Tak cuek matamu. Kang, aku ora iso. Oh, Petro ora pengalaman ora. Ngumrem niku ngenten. Yo. Butane kok sandak tangane cek ngene. Ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk menapa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus Wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? ya terus lumayan. Rasa gojek kuwi gojek ndoro Janaka malah aman-aman. Ku tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika jenenge wis mungro. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Wah, yo. Ora, lototke. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku. Sayangku. Salam sayang. Sayangku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ing banget gawe ketenanganku lan tresnaku ing saktuku ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementeng. Piye, Tru? Mundur ora sampe. Wah. Ayo ndamban ndak pondong. Ayo ndamban ndak pocong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, terus tiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan, Yayi musti kaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Wah, iso ati aku. Dar. Aku nek ra nilangake Bagong ngono kae. Bajingan. Cemplung kalen aku. Cemplung kalen. Sirahku pas mistar nang entong kok. Ora kaya gejeglek itu. Lho. Kudune nek pas mistar ki madung lho. Ora kowe mapiat ngono. Delok. Kono-kono keramas kan. Ndas kono lomboke bareng.
Walah asu. Bakal tiba teng kali, mak piet manten. Yo ben. Mangkel aku. Waduh iki disampuke ra ilang. Tak kumen dasku. Pangeran. Mbok benjang malih menika menawi tindak menika. Pamit. Kula menika bingung. Wah, kesusu. Jaluk ngapura yen aku ora pamit. Nganti gawe bingung atine wong wedok. Wong wedok ngendi tinggal wong lanang sing ora bingung. Golek ijol yo ora ana piyayi gagahe kaya ngene. Ijol aku ra gelem. Seneng tenan aku. Wah, dibilasi. Iki lagi golek banyu. Dadak dadi buta barang goleki sampeyan. Ora nerima angin kucing kulang nyak kecep aku cuma kaya nyampelan nang terus uyek iki terus ndak wah matane kena sabun merem kok kon munggah Ate Sumbaga yaksa kaya wis paripurna balya kaya wingi uni pate. Wop. Kala bendana. Iya jaya. Kada giya itu. Aku dadak dadi patih barang niku apa? Disangisi Mbak Ayu goleki bojone. Kawasmenku dhewe. Lunga tanpa pemat wale. Amin. Pamit. Dadi bocor aku dadi mati lah kok dilalah aku ki dadi bocore asline ya elek dadi mati ya tiro. Ya wis ora apa-apa. Kok kaya ana wong dodol bakpao. Bakpao dasu. Gara-gara bencana. Heeh. Pripun kabare? Apik. Apik. Dian suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau nek mriko janji. Oh ya arek-arek mriko janji ora ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu. Ajaku kadang cocok. Ra duwe kok janji jatuh cocok ya. Aku ki pawane. Aku ki pawane tali jare duwite curah-curah. Ngapusi. Ora percaya. Ngapusi nek nggawa. Buktine ndi? Wah, kaya ya iki. Iya, bila sing atusan apa sing eketan. Ah, berarti nonton. Kene tak gawake. Wow, terus dulu. Ya jaluk duwite kok dadak. Aku yo goblok banget. Jan pono kawan trembelipun. Trembelipun. Ya kok aku tak bali ya yu aku wis rampung makayane Balya kala bendana.
kaya wis paripurna lakon iki Si Adi wis entuk wahyu tunggul wulung. Ya. Muga-muga migunani tumrap ing Si Adi pribadi lan migunani tumrap ing negara Ngamarta ya Dimas. Wah, Kresna kakangku iya.